Jok matne kok kuwi atus ndek iki. Sajake ngeser opo piye to kok. Rasane. Rasane, Nduk. Cuwili tapi rasa. Rasa ndek iki nglanger diesel barang kok. Bejo. Nglanger diesel. Nek mobil mogok ngarepan yo cacah ngene iki padha nurungi bareng wong. Lha wi wanita opo naga, Mas? Kowe kalah gotot tuh kan cacawi. Jan-jan nekpo. Bayu Musik, para suangat biasa orang yang berikut.